Ku tetap bertahan menjagamu, tak lelah aku bersamamu. Meski engkau tak sempurna, aku akan tetap mencinta. Aku kakungan berjanji kepada Isbel sang istri, walau aku pernah menyakiti, niatku tak akan mengulangi. Maafkan aku istriku yang dulu melukaimu. Meski atas restumu, aku menduakan cintamu. Oleh ijon-ijon Mbah Bel. Iya. Wis urip nang desa iki wong sapa wong iki sing mangan ijon-ijon iki sehat. Oke. Apa meneh kaya sliramu kan lara, stroke. Penting lebar dipakan ijon-ijon ora muni mbek. Ndang kowe batake wangi mitile. Iki sing dikulup nganu gagange. Ora. Godhonge tok kok godhonge. Oh, berarti godhong-godhongan iki Oh. kena dikulup. Berarti kaya godhong gedang, godhong randu. Yo gak enak udah gedang gak enak kok. Mana piye to? Gak enak kakung, gak enak. Oh, alah enggak enak. Kakung enggak enak. Enggak. Godhong-godhongan gak enak. Ya iya lho wong godhong-godhongan ya dilarena lho ngaku lho. Iwak-iwakan ya ora doyan lho Mbah Bel. Kok iwak-iwakan doyan? Tenane lho. Iwak-iwakan Gak doyan, Isbel gak doyan. daging Gak doyan kakung. iwak entah. Gak doyan. Gombal lek digoreng. Gak doyan. Ora Mbah Bel, aku ki akeh kancamu sing takon. Biyen awal mulane Mbah Bel stroke ki piye njajal omong. Biyen wi aku ki lali lho. Kowe nalika stroke piye lekasane aku lali. Jatuh tiba ning Oh. pabrik kakung. Lah nyapa tiba? Yo gak ngono iki tiba ngono jeding kalahane watu salu. Apa ro demit? Enggak. Mosok mek tiba tok ngene terus stroke. Iya. Wis ora masuk adi akal wi. Iki mosok gagange ngene iki enggak enak Mbah Bel. Gak enak. Ketoke lah wedhus ngono kae seneng gagange. Yo wedhus. Amun wedhus. Lah aku wedhus terus dirimu apa? Lah iya. Pokoke gak enak ya gak enak, Kong. Wong ki sering-seringo mangan ijon-ijon. Iki jenenge bayem Mbah Bel. Iya toh bayem toh. Nyapa kok dijenengi bayem? Gak ngerti aku ini banyak. Sapa wonge sing mangan iki bakale ayem, mangkane jenenge bayem. Ngono, kudu rasane pane basa Jawa iki ora syukur. Wong Jawa mbiyen ki jenengne ora syukur gawe jeneng. Rumangsane kaya nganu sapa gawe paijo ngono kae. Kabeh iki enek artine. Oke. Bayem bakale ayem ngono. Neng luwih enak neh iki dicampuri godhong randu. Gak enak. Enggak enak. Pucuke. Gak enak blas. Alah ya. Randu. Ki makan mbek gedung randu ki gak makan dianto mbek. Mbeke nganu daster ijo. No. Malah nono. Lho, ngene gagang enak lho Mbah Bel. Waduh sih mau wedhus. Mbek wong dari wedhus. Lah kan dirimu wedhus. Lah, Banyak aku ki. Isbel kok wedhus ah, Isbel iki kok. oh arepe adus. Isbel. Isbel arepe adus. Enggak satu semang. Lah kok Isbel adus ngono mang? Iya to. Blas ora aku Isbel satu sak. Terus bar kuwi Terus apa neh? kok masa ya mek tiba ngene terus stroke ngono Iya lho. lah.
Paling kowe kakean mangan. Wah, lah pangananmu can iwak-iwakan kok. Ora iku ora iku. Jadi wong ki rasa susah senajan loro kudu tetep semangat, Bel. Ngono, wong sing ngopeni semangat kok, mosok sing loro ora semangat. Lah kowe sering mari apa ora to? Sera. Wong tak sawang-sawang dirimu loro ora pengen mari dirimu lho. Sera wani ser. Lah kok Isbel ser tenan. ora semangat kadang. Mager, malas gerak. Bayangno ngene lho. Kowe kan urung duwe putu. Heeh. Lah esuk nek kowe ora mari-mari lek duwe putu, terus ngomong putumu piye? Lah kowe lek ngomong putu, kowe dimong putumu, gek kesana putumu ki lanang, gek pinter omong kaya aku. Balik laporan. Atung apa le? Aku mang olah nalo Mbah Uti. Heeh, nyapa? Mbah Uti boyo kulo kok grubuk lotong. Lah terus kok kapane? Alah yo tak bendok. Aku tuh kok. Ya timbang kudu nangis. Melakno ngono kuwi dieling-eling. Ayo ndang sehat. Lah kowe kadang mager kok. Sing dieling-eling mek panganan. Jenenge lara stroke lho. Lara stroke dirimu kan lara stroke. Sembarang mau pangan. Dingi rodo sepeda tak goleki rene iki kira-kira apa mau pangan. Terus sepeda aku enggak mau kok rodok sepeda enggak mau. Oh, kayak aku ki mang nang pasar mang lho ya. Aku sing paling gedhing lek nang pasar. Apa? Gek ki mang kan dina Jumat, terus mambengi kan malam Jumat. Aku gedhing. Mulane ki mang sengaja aku blonjo ku rada awan. Masalahnya biasanya aku blonjone kan bar subuh ngono kae blonjo to. Gedhing. Nyawa kok ngono iki. Lah mbak-mbake ku lho lek ngerti bar malam Jumat mbok yo salin sik apa yo gawe busana ki rada dikandeli ben aja tembus. Wis bar malam Jumat rambute teles blonjo nang pasar gawe daster sriwing-sriwing hampir tembus pandang. Lah lampune bakule kan puwadang kok ngarep rene ngono. Lah aku nang mburine mbake ku mah yo ketokno ya Allah. Ora tak sawangi mubadir, tak sawang kaya garane uteke kentir. Yo alah aku nyat. Ngono ki aku yo karo merem-merem ngene tak sawang masalah. Lah serku yo arepe ora nyawang oleh ngene. Lah sebelahku yo ngono. Oh, waduh sebelahku malah kira-kira ki umure wis 40-an. Gawe rambute yo tok weles, dastere bro-bro. Kira-kira apa ora gawe daleman ngono. Ayo ora. Gununge bel. Masyaallah, lha kuwi tumpang sisih kaya aup-aup. Allah. Kudune kan ya lebar malam Jumat iki nek blonjo isuk ngono ki ya dida beli sarungan kek apa piye apa gawe hijab apa piye sing muslim, sing ora muslim ya topian apa piye ngono. Ya lek ora muslim kan ya ora malam Jumat. Alah, kowe aja ngono lho, Bel. Ora, Ding. Kowe wis ora tau malam Jumat. Kowe wis malam bagus. urung umure rong genep 50 wis ora kena dingge. Sekre wis brodol. Bel beca. Terus iki mang tuku sayur. Tuku sayur yo cetukan make sing bakul ampok lho Bel. Takon. Lah ndi Isbel nganu le. Isbel teng griya lho nganu Bu. Lah nyapa ora madijang. Nganu Isbel niku nganu benakne dandan-dandan aku. Loh, lha dandan-dandan apa wong setruk apa iso? Saged lho. Isbel niku kan wingkinge wonten roda gilane aku. Mburine Isbel niku kula sukani roda gila teng mriki. Dadi niku wau roda gilane rada kendho aku. Dadi lek kendhone lek mlaku nganu oleng ngono. Oh, wah kok gawe roda lha nggih. Mungkin lek rodane ilang karek gilane ya. Padane apa? Lah nggih, bener. Isbel niku wingkinge teng gegere kula pasangi roda gila. Jadi niki wau dibenakne anu, rada mesle roda gilane. Gon, anak-anak ae. Nggih saya itu leres kok. Wong kok dikai roda gila. Lah nggih diesel ngoten niku lek ora dikai roda gila lho. Unine nganu odok. Sami, Isbel niku lek mboten gawe roda gila no suarane prot, atak. Gek mambengi bau antre tamu balik. Wah, suarane kaya tarung-arungane iki kaya Wis sampeyan nek turun jero omah nak pakai tak turun.
Lah ya Lihat dong kene ngono. karung-karungane suarane kaya bom kok. Matung tiut. Enek tiute lho. Bar madung ngene enek tiut. Ki lakon apa to iki? Bel, bel. Kok geding aku. Tak cak penyok iki kok geding aku. Jenenge wong wedok. Turu ki wayahe kan ya rasa ngono kuwi. Lah kok tidian elek ngebom. Beh, wis kelakuane. Tunggu juga kong. Terus ki engko campurane apa? Tapi kan bayi mik kleru dengan tuku sapan iki. Kok kleru Lah piye? dikulo kok sapane ngene iki kleru lah. Ya bener tikulup iki capar apa jajal capar dele lho. Ya enak iki. Piye to ki? Mbah iki jan wong wedok sing ora ngerti kahanan ancane. Jenenge capar ning endi-endi kuwi dele. Leleke kacang ijo jenenge cambah. Kacang ngono kuwi kacang ki om tuwa-tuwa kuwi lho kacange. Jawa-jawa tebu. Kacang. Gaengan ora tak ora ngene iki. Kok enggak ngene iki. Sing piye nek jenenge capar ya dele to ya. Aduh, jenenge capar kok njaluk piye? Coba kacang ijo apa jenenge? Kuwi cambah. Tapi tuwa-tuwa kuwi lho. Kuwi ya ora enak. Barang wis dawa ki ra enak. Tak aku dawae jaremu ra enak kok. Tak aku lho dawa tak gledakne, tak cantone ya kae. Ben tudol manuk. Ilang malah kan malah ilang kok. Kowe iki ya. Alah aja ngrimis. Wong Jawa iki ngono kuwi lho. Ngene iki bayem ngene iki bendina bayem iki ben sehat. Sehat yo ben. Sliramu ki kok bar wis balik. Aku kan yo ki mang montorku kan tak parkir ning dalan ngono to. Lah mlebu bayar. Parkire bayar tuku sayur regane le 2.500 parkire 5.000 aku. Tak gletane njaba. Disemantani kanca. Ora kok parkirne nyapa, mengko ning kono digondol wong, bene digondol wong, ora digondol demit ya. Lambemu. Oh, lambeku loro. Jangkrik iki. Jangkrik ning sawah. Jangkrik ning sawah. Wong kok. Ki terus tetukan nganu Mbok Lastri lho. Mbok Lastri sing dodolan gedhok lho. Weh, Le, dengaran kok mlaku ae ora numpak sepeda. Nggih, wong anjing berangkang ya isin. Oh, lambemu jak omong wong tuwek. Oh, jenengan wis tuwek to. Kok mboten damel teken. Wah, tak kuwetak kowe engko. Nggih. Diketak ki mlayu no, wong duwe sikil lah ngono. Omong karo kowe iki mesti ngono kuwi to. Le, lah nggih, kula lek cethuk jenengan nggih pengen ngebal. Oh, tuwi. Oh, kurang ajar karo wong tuwek. Oh, lah nggih, lek wong tuwekne biasane nggo teken lho, nganu golek ya. Sampeyan yo urung nggo teken yo urung tuwek. Alah mbok sak karepmu. Lah nggih, penak sak karepmu. Penak-penak. Duwe bojo kaya kowe iki ora gampang tuwek. Lah kenapa? Lah kok mojak guyon. Lah nggih, luwe barang kula jak guyon. Nganti bojo kula niku nek luwene kula jak guyon akhire semaput geblak. Lah nyapa? Lah ya wetenge luwe jak guyone, jak guyu cekak-kekek. Akhire wetenge kosong krucuk-krucuk geblak semaput. Alah mbuh, wis ndang blonjo gek balik. Lah ya jenengan nggih ndang balik tak bleki. Kok tak bleki? Tak terne napa? Alah mbuh. Kakung Yanila ya duwe bojo ya ngono. Cara bojomu ora setrek ora stres. Ora stres ngono kowe wis ilang kira-kira. Lho, ilang teng pundi? Masane aku demit ya ilang. Ya ora. Lah kowe gampang payu. Lho, payu kaya didol ae aku. Ya sing ngedol yanto dhewe to. Cara aku payu didol tak dol. Iya. Umume kan lek wedhus berok ngono kan payune kan larang. Lah aku kan ya wis berok wis poel. Kan lek besaran ditokne jajal muacak kaya wedhus, ndek ganti tuntun. Engko lek wis dituku teko kandang mlungahi. Lucu. Alah, ya wong ki susah seneng kudune ya guyu ben semangat. Duwe kakung kan ya duwe dhek karo ora ya wis ngene iki, duwe dhuwit ya guyu, ora duwe dhuwit ya guyu. Susu dadi anak buah Pak Purnomo. Ora oleh. Guyu turun jalan. Lha nyapa malah ngajak Pak Nan iki? Enggak boleh. Apane? Gini
udah apa sendiri ngomong. Apa nek omong ngaung. Apa? Ya enggak boleh. Lah iya apa? Ngomong ke aku mang lho. Omong apa? Ngaung. Ngaung kucing apa piye? Piye to Ki? Ya ora aku ngomong ngaung. Wis sesuk poso apa ora? Poso lah Jumat to. Poso. Lek wong ki lek wis poso ki ora oleh mangan bel. Oleh mangan yo, oleh mangan. Ya wis. Geti masak, lak luwe. Nyoh ki dadi. Ya tumbah dhisik to ya. Gayung bance.